gegarane wong akrami dudu bandha tutur po. Wahyu ni dalem nyedak otak gandrung iki jreti. Nah analim kok ora enek mbok gadekke po mbok silehno kok. Hamong ati pawi tane buat kita lovers Indonesia. Pret. Kita lovers apa? Kita lovers tutur Indonesia lovers. Pret. Luput pisan kena pisan seket satus seket Pak Fajar bareng ngomong seket satus kok aku langsung kelinganku Pak Fajar lho pelaris itu Pak gue penglaris tuh Pak gini Pak mesake Pak yen gampang luwe gampang yen angel-angel tan kena dinumbas arto lumantar Wahyuni melatih sembangun Mas Wagino nggih sekecaken padha guyu lho terus jenenge Wagino kok wis gek ayo rasa rumpi lho. Ki wong sak meneh akeh ngepro aku kabeh lho Wagino. Yo ni Wahyuni. Iki para tamu para among rawuh ki salah ra sebar lho. Menunggu kiprah dari Mas Tejo nanti di Mas Tejo. Rina wengi seliramu tak impi-impi
sakjroning batinku ora ana liya kamung sliramu wong ayu. Lintang rembulan kang dadi saksi kabeh maunya wiji nganti dadi ati.